Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu. Ingkang satu kirurmatan penyanipun ingkang megugati Bopo Kasmiran so Ibu Nuranis. Ingkang taat kirurmatan tokoh masyarakat, tokoh agama, sesepuh bini sepuh ingkang mapan wonten Kedung Waru Tulungagung ingkang satu kirabekten, Bapak Ibu para rawuh, tamu undangan Sutrisno Budoyo ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kawasa Allah Subhanahu wa taala. Awit saking berkah pangestunipun kula panjenengan saged pelagian ing dalu punika kanthi kebak kawilujengan, kebak keswarasan tanpa panggih halangan rubeda setunggal menapa. Selawat salam mugi tansah kunjuk dumateng karsa junjungan kita Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pepadang dumateng kula panjenengan ugi tansah kita antu-antu syafaatipun binjang wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para rawuh tamu undangan ugi Sutrisno Budoyo ingkang kawula mulyakaken, dipuntepangaken kula kalodha marwaja sarengan kanca-kanca saking Wande Budaya ing dalu punika kepareng marak sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya mapan wonten dalemipun Bopo Kasmiran saha Ibu Nuranis dalam rangka tasyakuran pernikahan putri tercinta ingkang paring asma inggih menika Mbak Melia Lutfiana pikantuk Roko Mas Bagus Pratu Edo Adi. Nuwun sewu nderek ndedonga mugi-mugi pinanganten kekalih sageda dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, langgeng-langgeng anggenipun manggon bali wisma, anut runtut reruntungan kadya mimi lan mintuna. Amin amin ya robbal alamin. Ing dalu punika Wande Budaya ugi makarya sesarengan kanca-kanca saking Santo Audio utawi Triple S Audio. Matur gunging panuwun ugi mboten kata lumpen kanca-kanca YouTube channel ingkang mengabadikan momen spesial malam hari ini. Inggih menika wonten Abijaya Rekod, Putra Wilis ugi Trimo Channel. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken, sumangga kawula dherekaken memuji. Mugi-mugi pagelaran ing dalu punika sageta kelampahan kanthi gangsar lancar sukses purwa madya wasana mboten wonten alangan rubeda kalih sing sambe kala. Amin amin ya rabbal alamin. Wasana kawula ngaturaken sugeng hampir sani saha midhangetaken pagelaran ing dalu punika saking Campursari Wande Budaya. Nuwun. Yeah.
budaya. Ya. Mas apa wis lali sliramu? Durung